Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallallahu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sang yaning sesepuh ini sepuh aji, sepuh dalah para pepundhen ingkang satu hulebda ing reh darmaning pitutur pono ing pamawas ingkang tansah kinabekten. Para alim ulama, para kiai ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi minangka dados keblating manuntun manembah mring ngersaning Gusti ingkang tansah katengga pituwahipun. Ugi para satya negari pangemban pangembating praja minangka dados pandham-pandhaming para kala dasih ingkang pantes sinudarsana. Pirawuh kakung sumawana putri ingkang sampun pepak sinaraja dahat kalingga marada mugi tansah winengku bagya mulya. Purwakaning atur monggo tansah dherekaken manunggu puja ngaturaken ras puji syukur wonten ing dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit sedaya saking pinten-pinten rahmat taufik hidayah sarata inayahipun panjenengan dalah kula saged kempal nyawiji wonten ing sasana paiwahan punika. Shalawat dan salam katur dhumateng junjungan kita panutan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi panjenengan dalah kula tansah dipun akoni dados umatipun ing pangajab benjang wonten yaumul kiamah. Panjenengan dalah kula tansah pikantuk syafaatipun, amin ya rabbal alamin. Mastuti sedaya jawuh diparingan kita sinangkul wonten ing rika lenggahan punika. Ari kang piniji nuninggih ari Senin Legi katitik surya kaping 6 Oktober 2020. Rawat-rawat unggal gending pratandha paiwahan win bahagian arasa kawitan wonten dalamipun panjenenganipun Bapak Wakimin dalah Ibu Wadiyem. Enda tepi darmaning asma ngentas putra marga siwi mula kramangan putra kinasih sesilih kusum maning ayu Erianda Iza Aprilia ingkang jinatu krama dening panjenenganipun Raka Mas Bagus Yusuf Arif Munandar, putra kinasih saking panjenenganipun Bapak Sarji dalah Ibu Sriati ingkang pidalem saking Laladan Desa Kalongan RT 11 RW 3 Karang Emangu Ngambon Bojonegoro. Alhamdulillahirabbil alamin, ijab ing kabul sampun katiti laksana manggih rahayu kalis ing rupido. Kita tekan mugi-mugi pikaten saripit anggenipun lumban wonten ibadah ing bebrayan estu tansah pikantuk barokah sehingga saged mangun keluarga kang sakinah mawaddah warahmah, amin ya rabbal alamin. Kula menakanipun panata adicara arsa ngantuk rantamanipun adicara ingkang arsa katiti laksana wonten ing kalenggahan Siang Prasaja punika. Adicara kasepisan inggih pambuka. Paripurnaning pambuka sigra pekaten saripit nulatedi endahing budaya netepi adat panggih. Paripurna adat panggih sigra pengantin sarimpit nolak edi endahing budaya lebih adat kerodongan cakep wondeni samudra kali dilaksana sigra adicara kasih sawetawis tumapak ing adicara lung tinampen utawi pasrah tampi. Paripurnanipun adicara pasrah tampi sigra pengantin sarimpit kakirapaken tumuju dening sasana gantos busana Lukar Busana Narendra hangarasuk busana Satriya Tama. Wondene samudra kanthi dilaksana sigra pengantin sarimpit bedol saking sasana gantos busana ngontapaken kunduring para tamu pratandha paiwahan den bahargan sampun paripurna. Makarya sarengan juru parga busana juru sambaga niki panjenenganipun Sanggar Rias Sekar Arum ingkang dalem saking Laladan Setren Ngasem ingkang dipun paasani panjenenganipun Ibu Tajib. Wonten ing gumul garing audio kasungguh kadang kula Java audio kami dalem saking Laladan Kliteh Bandung Sawit. Wondene Sang Suba Manggala katindakaken kadang kula
kusumaning ayu mendres ingkang pidalem saking ladan Menden Rejo Blora Jawa Tengah. Wonten juru foto kasengkuyung kadang kula Irfan Studio Multimedia pidalem saking ladan Kalitidu Bojonegoro. Wonten juru video syuting kasengkuyung kadang kula wonten Mitra Media syuting kami dalam saking ladan Kecamatan Gayam. Mekatan menggah rantamanipun adicara ingkang karsa tati laksana panyuwun Bapak Bupati panjenengan kasuwun hanjenengi hangestreni ngeras pantes paring idi pangestu ngantos paripurnaning adicara. Monggo panjenengan dalah kula wiwiti adicara menika kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun matur nuwun. Bapa tra urip wekdal ben sasana kula sepagaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menika inggih nuwun sewu nggih Pak. Nggih. Dene lampah kula sak kanca anak sawung karaya-raya saking dusun Kalongang. Medal saking dalemipun calon besan panjenengan dampyak swantenipun gembrubuk kados jatos aku. Dipun apet-apet widodara mewah widodari umbul-umbul gendera rontek payung agung tambur tumbak nyerang pindha jati ngarang. Minangka kangge pengapitipun kaki penganten dalane penganten anggene badhe dipun binayang kare dinten sak mangke nggih Pak. Nggih. Menika kula sak kanca anak sawung sampun demugi wonten sak ngandhapipun trata krambat arupa gunggung binaturata tundha sanga. Dipun paringi tata palenggahan dipun sediakaken kalih bapak ingkang prayogi minangka kangge pelengganipun anak sawung sak kanca ingkang nembang dugi mriki nggih Pak. Nggih, dipun semanggaken. Menika kula sak kanca anak sawung dereng nate tepang kalian bapak ingkang kagungan dalem kula sak kanca anak sawung badhe nderek nepangaken bapak ingkang kagungan dalem menika paring asmanipun sinten Pak? Ingkang kagungan dalem nggih menika Bapak Wakimin. Oh nggih matur nuwun dalah sami-sami. Nggih. Menika kula sak kanca anak sawung dumugi wonten sak ngandhapipun trata krambatar pagung sak ngajengipun wonten kisah ageng dipun dinejer sekembarang ginebyok kajeng gurda cinunduk angron waringin ronandong anak pandan sekar jambe janur kuning dipun rinujit miring minangka kangge perabotipun kaki penganten dalanine penganten anggene badhe dipun binayang kare dinten sak mangke nggih Pak. Nggih. Menika anak sawung ingkang rasuk busana petak kempal sami petak kados kuntul temeba dateng sabin. Anak sawung rasuk busana cemeng kempal sami cemeng kados dandang mungking kaputran. Anak sawung rasuk busana abrit kempal sami abrit kados giri pawaka giri gunung pawaka geni mubyar kados geni sak nduring gunung nggih Pak. Nggih. Menika kula sak kanca anak sawung dipun utus kaliang Bapak Sarji kenyasaken pernatan Gendaga Kencana. Nggih ngapuntene Pak, menawi Bapak Sarji anggene maringi pernatan Gendaga Kencana kirang resepaken manahipun Bapak ingkang kagungan dalem, kula ingkang wajib nyunake agenge pangapunten nggih Pak. Nggih. Nggih kaping kalihipun menika kula dipun utus kalih Bapak Sarji kenyosake napa wujudipun gambare saung petak liring kuning sanggar delima kang manca warna menika yen boten kalentu cacahipun 9 setunggale menika saung petak nggih Pak. Nggih. Menawi anak sawung sak kanca dumugi mriki ningali mbok nini penganten anggen paes sampun cekap punapa dereng Pak? Sawetawis dereng cekap anggenipun paes. Menawi sampun cekap anggenipun paes anggenipun badhe binayang kare jam pinten Pak antawisipun? Kira langkung mengking tabuh setunggal sampun rampung. Oh nggih matur nuwun menika sampun dipun rantos kalian kaki penganten sak ngajengipun trata krambat taro pagung. Menika kula sak kanca anak sawung sampun dumugi mriki kalih kaping 3 nyaosake napa wujudipun dandang sak penunggalane nggih Pak. Nggih. Kaping sekawan menika napa bahan napa mawon
kula mboten mangertosi menawi wonten klenta-klentune besan panjenengan Bapak Sarji kula ingkang wajib nyunake agunge pangapunten nggih Pak. Nggih dipun pangapunten lila penggane. Oh nggih matur nuwun. Kula mboten sisah matur ingkang kata-kata kula cekapi semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun keluarga saking panjenenganipun Bapak Sarji dalah Ibu nyuwun pangapunten awit juru samboga juru paraga busana dereng purna anggenipun pepaes penganten sarimbit kasuwun saudar sawetawis tumapake adicara paiwahan tuwin pahargyan upacara adat panggih mangke saged kawitan apabile juru paraga busana sampun purna anggenipun pepaes.